se prende. Ah!
sono manen tovarno. Yeah.
luhuring budaya sinartan hamedhak luwiti kagunan saya kini ing kono ana purwa piranganing carita saking Serat Mahabharata anenggi jagating wayang purwa ingkang ugi sinebat ringgit purwa pramila sinebat wayang sasmitane wajib sembahyang lebet jroning wayang senung piwulang ing dayani malih pepadhang tumraping tiyang agesang ugi sinebat ringgit yekti dukunane Kanjeng Sunan Giri kang anganggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wirid temah bangkit anyipta budaya miwah carita ingkang lungit asura lan pataksura dadi rerengganing carita dados saloka Suradira Jaying palugun subrasta tekaping olah Dharmasuti dene werdine senadyan to didaya pinayungan Bathara Kala lan Bathari Durga nanging yen to tindak teksura miwah angkara murka ing kono yekti bakal sirna kagiles saka dening watak kang utama sayekti ing pagelaran ringgit purwa sedaya mawa saloka miwah kegambaran ing urip kelir ginelar tindane jagat kang gumelar glaware arwarna putih putih kang mengku surasa suci tegese jagat iku asipat suci datan kelebitan dedosan anane dosa marga saka pokaling manungsa ingkang tindak angkara budi candala dene kegambaran ing blincong minangka pepadhang pinanti oboring jagat Surya Candra lan Kartika dene gedhog keprak ibarat keketeking jejantung pradongga gending lan tembang minangka gegambaraning urip bungah lan susah ini dalang minangka dutaning Gusti anyolahake wayang wayang werdine gegambaraning urip lahir lan batin ala lan becik bener lan luput pramila gegambaring carita sedalu saiktene amung loro ala lan becik dene kang becik tinulato kang ala sing kirana sapa kang andhiciki ala ing kono wahyune bakal sirna sirnane wayang rampung kukut lumebu ing kotak tanpa beda kaya manungsa uga mangkono nanging ngono bedane kalemun to wayang manjing kotak sesuk bisa dienggo maneh nanging yen to manungsa wis manjing kotak bakal antuk pengadilan suci saka Gusti Kang Maha Agung ngunduh waing pakarti utawa ngunduh panggawining urip liding dongeng ya ing kono mau manungsa bakal mangerti kalemun to derajat pangkat bondo donya iku ora aji dene kang aji amung amal soleh miwah pakarti kang murakabi marang sesami anengge pindhi negari ingkang kae kadi dasa purwa eka sawijati tilih dasa 10 purwa witan senadyan to kathah titahing dewa ingkang kasunganan kakasa sinangga ing pertiwi kapit samudra laya kathah ingkang samihan guna raras paran diri datang kadya kang kripit negari ing amarta ya praja Indra para hasta ya negara Kintakapura kumadya negari satus tan enten sedasa senajan sedasa tan wenten kalih karana praja ngamarta negari ingkang ageng inggih agung dasari ayom inggih ayem pranyata sinebut negari ageng karana jembar laladane gedhe wulu pametune turta akeh kawulane lumintu panguripane senajan to para kawulane dumunung wonten ing padhusunan para hamung tani samya telaten anglah pasiten temah bumi cengkar dadi subur lemah grasah dadi makmur
satemah opo kang tinandur bisa sempulur tangkar tumangkar kawuryan gaji parilan polo wijo tuwuhan biyet wowohane nganti mangun ing Bantala Raja kaya kuda minggo lembulan maeso lamunwanci siang padha agelar ing pangunan tan wonten ingkang kinancangan dene lamunwanci surup surya padha bali marang papane sowang-sowang nangkul kesemanten datan wenten cale kandhang kinancingan palang lebet tebak tebih tindak durjana judi Tirin lamun wanci dalu anggung gumrenggeng maneka warni sarasian bapa babu hamong tani samya tukar kawruh ijel panemu bab tata tetanen temah sing kudu dadi pinter sing butuh antuk uwuh sing cingkrang melu tumandang sing putung dadi sinambung tutur tinular nalar cinatur temah bandayani lestari inggene lo samya makarti widodo yaing samya makarya Datan katun cagak cuwak ing tetanen ya iku rikodaya rikayasa ego pertika tansah den udi satemah tumbuh tebaning pangupa jiwa pantes to lamun negara ngamarta minangka dadi kondang ing sajagat raya karana nalindra ngamarta ajejuluk prabu kuntadewa ya prabu yudhistira ya prabu dharma kusuma kinundang ing lamun to prabu kuntadewa darep watak setya legawa lega donya lila ing sirna pramila tan mukal kalmun to purnalendra saking wonten negara sampeyan asa gundung pangareng-areng lumados ing saben warsa mangkono nuju Sri Resmati Karawan Nata Ndurwati Prabu Sri Bathara Kresna pinggas tinggil Laturata gandeng kunca ing ngroko manarindra ing Mandura Prabu Baladewa sumambung pungkur lenggahira satriya unggul pawenang Raden Werkudara ya Raden Bimasena sumampuna satra madukra Raden Arjuna Satra kembar kemanikan Raden Nakula miwah Raden Sahadewa. Pandhir sawaning Purwadyaba bolo nyang panungguling Purwadyaba sang mantri muka pangarsa mantri wasisaning praja akak peparapatih Handakawana. Mangkono horek sangyaning Purwadyaba kang samyuh ngrumati tedhake rosang nata ing amarta Prabu Kuntadewa. Sampeyan ngaten bendi kaping 3 basa 3 wimagur nagur londo mangkono swaraning Purwadyabala tap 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 celo Thank you.
Sriti non langning pasewakan sono maneko warno Puspiting Putyono Myang pandreng sarwa Rukma Narawata Ana Prabu Prabanyo Sumi Nyaring tejo liberan Lir kilat Sisiring tapi Wimbo kekontom ri Saparan mengambar kungas Mengambar kungas kandaning puspito Lir katiuping maruto mandu Para rumpur naming tondro Rang sukmo adil wihung buwana langgeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna katuran segan pono krami Koko Prabu. Dih Yayi, sakalengkung katedha kalingga murda sipun kramanipun Yayi samyaji rumetah ingkang raka ing dwara mati. Ora mung pujiastutipun ingkang raka mugi katur sandha pepadanipun Yayi Prabu Kuntadewa kadang kula Yayi. Kula nono ninggih Koko Prabu matur sewu sembah nuwun. Keparang pangestu paduka kula pundi kadhyajim ki sageta anambah neteguh yuwananipun ingkang rayi Koko Prabu. Nggih Yayi Prabu kasinggihan. Semat menugi Koko Prabu Baladewa katuran segan pono krami. Wah, jagat dewa Bathara iki. Awit saking pamujinipun Yayi Prabu Kuntadewa pangayemaning Bathara prapanipun ing raya Mandura tan kirang setunggal mrapa. Mboten namung Kemarengi ngeroko ngatrakan pujiastuti miwah salam taklin mugi kunjuk wonten ngarsan itu Yayi Prabu Kuntadewa kadang ngulo Yayi kula nuwun inggih Koko Prabu matur sewu sembah nuwun mugi pangestu paduka saged ambabarna kanugrahan Koko Prabu Yayi Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna Kono dawuh ngopo darmo aji kakangku Siadin tak lori semene sawetara Sarto Dimas Arjuna Kula nuwun inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh Karno rawi Koko Prabu Sri Bathara Kresna Gandeng Kunca
lan pepundenmu ing Manduro. Mbok menawa pancen Baladewa kakangku lan Kresna kakangku mung tinju nglangkih nanging dadak nyolowadi temen. Ora paling cecala luwih dhisik. Aduh Yayi, Dimas Werkudara. Ana dawuh ngopo? Negara Ngamarta ndak anggep kaya Dwarawati paribasané ibaraté kaya godhong suruh lumah lan kurepé. Lamun negara Ngamarta negara Dwarawati lamun dinulusit je rupane lamun to ginigit tunggal rasane. Mula prayogipun kakang prapta ana negara Ngamarta ora asung cecala luwih dhisik. Duh Kakang Prabu, yen to Kakang Prabu paring cecala langkung rumiyin mboten ketang namung janur sak suwir gongso senakit. Kula paring dawuh dhateng abdi manetbeng pradonga kinarya ngurmati tedhak paduka Kakang Prabu kekalih. Waduh Yayi, sampun ngantos kados mekaten, sampun ngantos Yayi Prabu ngagungaken wihamdi dhateng ing neraka. Kaanggepo bilih ing neraka menika kadang piyambak keluarga ing negari Ngamarta. Matur sewu sembah nuwun Kakang Prabu. Tiri wonten wigatos ingkang pundi Kakang Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Aduh Yayi, kados kula jangkah-jangkah sepisan praja ing Ngamarta. Karena pun kakang lan Kakang Prabu Baladewa nandang kontrang kantringan awit saking bebendune Jawata ingkang temumpuh negari Dwarawati miwah praja ing Mandura. Kakang Prabu ngendika ing ngados mekaten darmanipun kados pundi? Nuwun sewu Kakang Prabu, semoga inggal paring pangandika wonten darmanipun kados pundi. Mekaten Yayi, dinten ing sampun kawuri negari Dwarawati miwah negari Mandura nandang kegebluk Mayangkara. Paribasan enjang sakit sonten pejabat in sonten sakit enjang dan memangsi kaperloyo. Midher wetaning Jawata badhe saged maluyo temah jati, jati temah mulyo. Yen ing samangke sageti numbalan miwah kadatengan pusaka Ngamarta. Ingkang winastan pustaka Karimasada samak mustaka Jamus. Waduh Yayi, mila kroyo-royo saking Mandura wonten negari Ngamarta mboten wonten senah kejawi ingkang raka. Badhe nyuwun ngampil kagungan paduka pustaka Kalimasada samak pustaka Jamus. Karana Nyai, werdinipun pustaka Kalimasada, Kalima menika gangsal, sat menika nenem. Minangka dados pralambang setiyang gesang wonten ing Madyapada. Ing samangke anindakaken rukun gangsal miwah rukun enem satemah badhe pinayungan juwananipun dening Gusti ingkang karya jagat. Mboten maiben bilih praja ing Ngamarta saenjang saksonten sarina sawenginipun tansah nendang tentrem lahir tandhesing batos. Mila kula ngrumaosi kula mangertos piyambak bilih para kadang Bruto Pandhawa sakampulane tansah anindakake rukun gangsal kalian rukun enem Nyai. Inggih Kakang Prabu, mila kawekta saking Kanjeng Yang Wiyasa kedamekaten menika Kakang Prabu inggih mugiya mangke saged tumular dhateng para kawula Dwarawati miwah para kawula Mandura. Inggih mekaten. Pramila saking menika Yayi, kula atur nglirakaken panggalih netepana Yayi Prabu Kuntadewa dados nalendra setya legawa lega donya lila ing sirna. Sampun malih namung pusaka senajan to bondo dunya keporo yusmanipun Nyai Kuntadewa dipun paring dipun betahaken ing asanes tetep badhe dipun paringaken. Enggal sampun ngantos kedalu Yayi Prabu Kuntadewa enggal maring pustaka Kalimasada samak pustaka Jamus bari kula boyong wonten negari Mandura kinarya angusadani kacintakaning para kawula Mandura. Yayi Yayi Prabu Kuntadewa siang pentoro ratri omong copo pukulun panolian kaisi melokator kang cundo mane renggeng ulun kang sumembamu
tungging padanto Prabu yang kagung ngantosing sim sasa campun prabdi tinon katon astopu kulun wulan tenar pati romo romo dewaning sun Mangkono pinunggal dugi semanten dhewe sama imbal pangan ikan noto mandura noto ndurwate yang produk nalindra ing amarta Prabu Kuntadewa wasane kanyut kang minangka wardu kanyut kujaring wong angganten wardu jane wong keco senajan to ganten durung abrit senajan to wong keco dereng kasating Bantala kasaruge gering jayung beng Purwadya bolo ingkang samya sumewa sinten ingkang lunga janggane romya sanjaring para kawula ing sabda sibo nenggih wulu cumbing madu kula kilurah petruk kantong bolo ingkang ngrepepeh ngrepeh sowan pin soto mangi kromo iki petruk kantong bolong kang suwan onong projo nyamarto petruk kandira harjo suwanmu petruk kalinggamu rotoka pundi Thank you.
Wah, Yayi Kresna. Mboten dawuh Kakang Prabu lagi ya. Ora rumangsa dolanan sapu amben sore-sore ketekan wong edan. Kok kedatengan tiang edan? Lah buktine ugi bagekke Yayi Kuntadewa glenggang-glenggeng nembang. Nuwun sewu Sinuhun Prabu Baladewa. Kula menika tiyang Jawi. Wong Jawa ki aja nganti nglalekke karo budayane dhewe, budaya Jawa ngaten. Iki tembange mengko tembang apa? Meniku tembangipun Asmarandana. Asmarandana niku mengku werdi. Asmara niku saka tembung seneng, dana niku peparing utawa weweh ngaten. Nek wis keluyan bondo dunyane, gelemo weweh, gelemo peparing. Cara tembung islame gelemo sedakoh karo sanak sedulur tangga temaro sing banget mbutuhake ngoten. Sepira to hasil pangkaryane niku ora itung 2.5% niku diparingke marang fakir miskin, yatim piatu. Lah ngoten niku. Niku sanepane tembang Asmarandana niku. Asmara saka tembung seneng, dana niku peparing. Pancen Baladewa karep ratu ning pekok, Pak Dir. Kowe karo Baladewa ngene iki pekok. Awang wong Jawa kok ora ngerti karo tegese Asmarandana. Ana kowe asmara ke seneng. Ha iya dana. Dana ke weweh. Ha iya. Ana wigati apa Petruk sawanmu ana ing Negara Ngamarta. Wah inggih. Inggih sepisan to tinju tata karaharjaning praja ing Ngamarta. Ndungkap inggih monggo kalih jinuwun. Kinarya tandha alam onengipun Kyaine Semar Badranaya ugi ngaturaken salam taklim mugi kunjuk sandha pepadanipun Sinuhun Prabu Kuntadewa. Oh iya mengkono Petruk tak tampa. Ora liwat pujiastuti ku katur kaki Semar Badranaya. Nggih matur sewu sembah nuwun sawangsul kula mangke kula aturaken Kyaine Semar Badranaya. Bagong padha slamet. Slamet. Kok ngapa Truk? Sing nimbalikin Ndara Kuntadewa. Oh, Ndara Kuntadewa ta. Aduh nyuwun pangapunten sinuwun. Kula stasiyan niku Petruk. Nggih wilujeng sampeyan nggih wilujeng. Iya slamet. Syukur. Pae wis. Angger wong ning ratu dening Pendhopo Agung basane mlipit-mlipit. Lah kok bareng ketekan Petruk karo Bagong wis bahasane bubrah. Wong-wong ki ndi kemampuan dhewe-dhewe ta Truk? Ayo, wong boleh dibuka kono ratu akhirnya ngono mung gedibal, tingkate omong kleruke bebas. Hati ban kaya Baladewa kae. Lah kok ya gumun kok tekan karo ratune kok salaman iki anggape mung gedibal. Ha salaman kok nggih kena wong mbiyen gak pilihan aku ya noblos dheke kok. Ayo udah sing jak salamane gelem kok sampeyan ora nrimo. Lho sampeyan salaman karo kula nggih mak jenggingkat ngene iki ngapa niku gel-gelit buntel plastik barang niku kenang apa sampeyan. Kayake lara untune kae. Oh diplester barang nduk Baladewa. Heeh. Kayake ana bawang, ana lombok, uyah. Oh sesuk campuri petek. Lara untune tangan-tangane kok dubut-dubut bawang ngene ta. Iya Petruk kan rung bolong. Dene tunggap ing salajengipun kula sowan pun ngarsanipun Sinuhun Prabu Kuntadewa. Mundi dawuhipun Kyaine Semar Badranaya karena Kyaine Semar Badranaya niku badhe mbangun kayangan. Prasowan pun wonten ngarsa paduka kinen ngampil sepisan ngampil pusaka Kalimasada samak pustaka jamus angka kalih payung tunggul naga angka tiga tumbak karawelang. Dene salajengipun kasuwun kanthi sanget Sinuhun Prabu Kuntadewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa sak garwa putra kasuwun tedhak wonten ing Karang Kadempel saperlu pabeparing pebiyantu sarta paring pangestu
jurung pamuji wontenipun Kaki Semar anggenipun badhe mbangun kayangan ngaten jiwun cekap ing semanten dhatur kula mugi kapenggalya para Prabu Kuntadewa sakadang langkung-langkung sareni sakmenika ing sinuwun Prabu Kresna dwi lenggah sinuwun Prabu Baladewa ugi rawuh sanget panyunipun Kyai Semar Badranaya kasuwun monggo ing kreswa tedhak wonten ing Karang Kadempel ngaten cekap ing semanten ing dados atur kula mugi dados kapenggalian sinuwun Prabu Kresna Prabu Baladewa cocol muntap lir tinatap tuko yaya sinipi cinapeto merang sakit ding mubal dahanan iro sikro menteng kembaring cocot semalonong panoh wani matur honong gini lah Prabu Baladewa kuwi ndi negara negaraku Mandura kowe ngerti apa lah kong malah menreleng-menreleng nah kong ngono ki wong nek ora iso menyadari kahanan kong ngono ki wong ping matur gelem ya syukur ora gelem ya wis ra kowe arep apa kowe bentuk getibal ala kaya ngono melu rembugan iki lah wong tekan negara ngamarta ora aturan suwane lako tadi malah kowe langap lako poro Yayi Kresna Baladewa Yayi Kuntadewa supaya tidak ana negara utawa Karang Kadempel bantu Kaki Semar Badranaya aku takon kayangan siar dibangun ki kayangan ngendi kayangan ngendi kok Surabaya Surabaya ki Jawa Timur ibu kota nuwun sewu sih nuwun wis teko muni kayangan wis kayangan ke akeh wis Kyai Semar mboten ngendika kayangan niku kayangan pundi ngene wah kowe kok dikongkon diutus ora tunung kowe iki wong tuwa apa bocah nggih kong wong tuwa ngono wis lah waneni wae awake dhewe tekan kene wis kudu wani tanggung jawab lho kowe wani karo wani wae ngene wae sabar kong semengko kuwi aja gusur iki nang kraton nganggo aturan ora udol enggak ora glajigan kowe mau iki mergo sinuwun Prabu Baladewa iki muring wis bab kok iki aku ya ora marem mrekane iki medhayo kuwi ya tak jak salim kabeh ngono tak cium tangane ngono kok dicium tangane ora nrimo ora wektu dina iki Petruk aku rasudi bantu bapakmu Semar ora sudi mbayang kowe sing penting Prabu Kuntadewa sabar apa engko ya ngono aku medhayo ora medhayo nang Mandura ning medhayo nang Amarta arek omong ora oleh aku tekan kene ora oleh omong dapuk wayang mati apa arep kepiye kepiye iku ora berduli ora tekane ora senang ngelikar ke saya lirikar ini ngelikar ke panuun sewu Prabu kula menika namung nyuwun mbok pilih kersa yen to mboten kersa rawuh ten Karang Kadempel kula nggih mboten meksa sepisan aku rasudi bantu Semar ping pindone kali masa to bakal tak boyo ngulung negara Mandura nang negara Dwarawati jaran Dwarawati Mandura nandang gegebluk mula bakun dhewe bali aja nganti mbatutke anggon bakal ngampil pustaka Kalimasada sama pustaka Jambus. Wah, niki leh kula gumun teng mriki niki. Lho sebabe napa? Patut lumrah ning pedhukuhan Karang Kadempel mbutuhke pustaka Kalimasada wong ming nang desa. Nang ngene teng Dwarawati, Mandura. Dwarawati niku kenggonan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu niku dewa katentreman. Lah gene bener. Ora jamoni ora. Lah wong Dwarawati, Dwarawati sinu Prabu Kresna, Kresna kiti sing Wisnu.
menang ngayomi karo sapa wae ketaman gegebluk. Niku aneh niku diteliti dhisik sebabe napa ngaten. Wah, malah kowe nguman-man Yayi Kresna le dawuhen Wisnu. Ora waspada wektu dina iki gelem minggat ora? Kula niku medhayoh ora teng Mandura kok sampeyan ngulehke kula. Nek sampeyan sing dawuh kon bali apa ya nganti sesuke bubrah panggung lur arek bali. Ning nek sinuwun Prabu Kuntadewa sing paring dawuh petruk kowe saiki bali. Tekate kula pun diberesi karo Bu Aji Hatun iki. Sore pun diberesi karo Bu Ajah niki wae. Bali sak mongso-mongso kena ngene. Nek panjenengan sing ngendika kaya betet sewu ora tak gugu rak niat klendang nengul. Ayo biar. Truk wis jitan. Kok wis sepi? Arep ngopo Bagong? Ngajeng golek mungsuh. Baladewa teng pundi? Koko Prabu Baladewa nglandhang Petruk. Waduh, Petruk perang ro Baladewa. Wis kae adine saiki. Kakangne adine, ro adine kene. Petruk tanding ro Baladewa, Bagong tanding karo Kresna sing nayang gelung yo. Kowe arep nantang aku. Lah kok ora basa, basa ya jotosan, ra basa ya jotosan. Ora ngerti iki ratu. Ratu kene ora ana kawulane sing arep nyembah sapa. Bagong pun kaya ngeten wis ora eling apa-apa ajan angger arep ngomong Petruk trut. Ayo wis. Ayo ya pancen mani Baladewa tanding Petruk, Kresna tanding Bagong. Tekate wis sulaya, wis Bagong. Bagong, aku nalika semono dijanji karo Bathara Wisnu. Pripun? Kowe Bathara Wis Bathara Kresna, kowe karo sapa-sapa bisa menang amarga kowe duwe senjata cakra. Kowe mati bisa urip karena kowe duwe kembang Wijaya Kusuma nanging wanti-wanti ulun marang jeneng sira Bathara Kresna aja pisan-pisan wani karo Bagong. Bathara Wisnu lek dawuh mengkono. Mula Bagong, nek kowe arep nantang aku ora wani perang karo kowe. Aku trimo kalah karo kowe. Lho, sampeyan ora wani karo aku? Iya, aku ora wani. Waduh. Ora leh mungsuh aku. Mungsuh aku wae. Wah, no wae. No. Aku lho kok tanding Dara Werkudara ya wis ora. Waduh, wis cilaka. Nyuwun pamit ora diwangi Petruk. Lunga teko lunga wae ora nggo gamelan barang ben nyingkat larek pengajian. Duh janji kados pundi ya. Kepareng kula medan madhal pasilan duwa kersan pun Koko Prabu Baladewa. Inggih kasinggihan Koko Prabu Dimas Werkudara Dimas Arjuna. Kula dawuh mawa. Mongso bodho kantenan pojo ing Ngamarta. Ya aku dudu bocah cilik mengko lak rampungane. Nek kula lenes diwayun munggah sanggar pamelengan, cumapi kula dherekaken Koko Prabu, kula dherekaken Koko Prabu. Andhakawana. Patih Andhakawana. Malah turu. Lho mboten dawuh sinuwun. Waduh kula itu mau mboten dipun dawuh lajeng kemeremen menika wau. Bodho longkang padha sibuk ingsun kundur gedhat. Ngestoaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Oh to. Dadi purna sabdaning Untung Ngamarta ngagemu sabda Pandhita Ratu. Sabda pangucap Pandhita temen Ratu gedhe panguwasane lamun ngendika Sawandawrata wong sanegara. Lamun Pandhita miwah ulama ngendika Sawanda tan kenging wedhar rasul pindha pi Kresna kang temaming patra cita sayekti bisa tinulodha. Mangkana purning gati nata Ngamarta ya kundur hanggratun. Thank you.
nyetrang ning kalenggan maglapan dang muncar. Thank you.